Dijoget ke sini, gue pemanasan. Iya. Manut. Ayo kita cek ini. Makanya gede.
Ketemu maneh. Lah nek bejari kene jeblok Mas aku mau kaya nang alas ke lho. Anak ngomong kaya tuh. Kumandang ya tuh. Ditileki jagomu apa jagomu kae do ngonggore. Jagomu loro ya jagomu jagoku kok. Oh, gak ngono. Iki nggonku to iki. Iya. Walah, ayo jak. Lah iki aja ngantuk wae tuh. Sudah diteliti lan iya. Dan apa tuh kok enak tadi? Sing njaluk ke Mas jagomu Orang mangko mau ngopo gek kondo panane. Ya iki njaluke perahu layar ngono. Oh, perahu layar monggo Ibu Waranggono perahu layar jadul. Pelok. Pelok apa slendro? Ya kaya iki pelok lho. Wis. Iki ora iso pelok kanane nggo iki wae. Iki saka kendang apa langsung? Langsung wae kendang nututi. Ya, perahu layar aja ten Kalimantan. Mencepet biayanya kan ora akeh. Ayo nonton nih Jan. Nanti kendangnya malah jarang muncul. Kecut ya pada keo. Wes sabar Mbak Nani. Kene, nang kene wong. Lah dikendaki yo kepriben kok yo. Ayo piye selo kok digawe nonton buat kanjeng parane iki cecuk kae syuting ngono. Nah, kuwi jenenge seni budaya. Bantu menjajal berat ae piye Gunung Rego ya wis sani lho kaya piye Gunung Rego kasak hubungan yo nyater kae lengganan arep tenas kae. Nek mau seneng ayo tekan kene to. Nek seneng ora tekan kene.
Ya, ora apa. Wis jenis seni budaya ki. Ora ini mau seneng. Oh. Ojo mesti kapok lah penting. Oh, ning saiki kok selak sore wis ngomong wae saya kasih. Wis siap yo dados perahu layar. Iya, koncang segang iro. Alerap ayo. Sabar yen iki tukange kendang dereng siap. Walah yo malah lakon. Oh, iya kuwi bareng ngalor apa? Bareng ngalor kok gentenan. Isi numpak sak keju. Ya koncone. Ayo tul. Ora turu bangkong. Wis nang gawe ora men turu wae. Wah, mah kowe sing turu kok. Is ora iso. Ngatur mulai sewengi. Ya wis. Wis, Cancil. jago kowe sehat kabeh. Wis kan yo. Kowe jok meneh iki. Ndak mudah pusing kula ndak. Jagomu kae rubune. Oh iya. kae. Anak berfoto iki. Aku ora ngabro. Bati ya dirban ya tul. Nek mau cuma kan jagoku sing kalah. Heeh. Mas sing jaluk aku jagomu. Tul ya tul. Iki rene sehat kaya selak sore. Joke meneh. Ya hal nalu gak rebuka todol. Ya ngono. Tul, Piye? iki dibisani sak pulau Progo ora bahan-bahan lho. Oh apa? Ngandelo kae. Wah ya iki ki nang daerah Kulon Progo sing delok wong papat nang 5 ya kae Kulon Progo to. Sing Purworejo iki ora kontrok ya. Kowe kok Progo tul. Sing Purworejo iki ora Tul, kontrok. tak kandhani dirungokke. Kayak biaya agong numrek buat dhewe to. Oh apa? Mresani kae, Oh, kae. sing di Anggo topi, anggo kayan karo. Ayo bawa jalan. Gue selayer. Gue selayer ya. Heeh. Wah, monggo nek kudune nek jagomu kalah tarik ke joget ku. Oh, lak ngono. Nah, ora wani ra. Wis kecil ketron selak sore. Wani pira? Tarik ke joget. Iki nang kene sahabatan ora ono. Oh, ora cetha. Oh. Iya, begitu. Awas deh. Terus baik ini terus.
Yes, itu tinggal sutul. Yuk, harus kepiaking. Ya, sutul sutul. Lebus ada mati antul. Lebus. Cukup bah, takon nih bah. Arek lanjut apa arek mundur? Lanjut. Timbang. Ayo. Berarti nek lanjut. Ayo iki di sikir iki. Ya oke. Yuk, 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 yuk. Ayo. Jadi ini saya nunggu si Cina tuh. Iya sih sabar. Nyepal godong kalau sapak sawung tolong cuma tentu kamu tuyut. Nilai sabar itu kan biyen terlahir itu jenenge sabar terus iki. Ora usah disebut-sebut, Pak. Rasa mana biru ya tuh. Neng ngene iki aja nganu ya, aja nesunan ya. Ora watake Kone nesunan ra dadi yo. ngandel ono ngomong kok gak ngandel wae. Bukan semua tuh datang kalau kamu itu beriko Saya sore saya rame yo. wah iya saya gayeng kok kayak dasarnya hidup kepenak. Yo. Yuk sampun semadya monggo. Der. Siap, Der. Ayo. Ya. Waduh, ana sing arep ngombe bareng sen lanjut to. Tutuke ngombe sithik. Yo aja kate gak enteni. Oh yang melak kok Oh, nek tinggal ora. wis oke ya.